sudah terisolir ini teman-teman. Ini jarang kalian temui ya di pedesaan atau di sini ada nenek-nenek ya teman-teman ya, sedang menanam tanduran banana tuban onclang ya teman-teman ya. Mbah nandur onclang mbah. Nandur onclang. Kula anu mbah izin damel video mboten napa-napa mboten napa-napa mbah. Lah niki jalan-jalan saking mriko. nggih kula mlampah-mlampah lah. Kula kan ajeng teng munding. Nggih lah kula kok nganu munggah kok apik men ngoten niku lah terus ngoten dhe oh lah. Nggih. Panen iki, Mbak. Yang pergi saya gitu ya. Nggih, monggo Mas. Nggih, Mbah. Bukan. Bon, mboten. Saestu, Mbah. Mau jalan-jalan. Mau jalan-jalan iki, Mbah. Bukan. Nggih. Ya malah ngrepoti malah nggih. Walah. Tapi niki desane desa napa nggih, Mbah? Niki desa Mangga. Oh, Mangga. Tinggi, Mbak. Nggih, Mangga niki pokoke niki Mangga. Pokoke niku candi mriku. Oh, kalian itu. Enggak sakit tembus limbangan, Mbak. Nggih, nganu tembus niku medal niku persil. Jadi bukan itu, Mbak. Nggih, PTP niku to. Nggih. Regine saya mboten saniki, Dik. Alhamdulillah. Mbah. Oke, nak sampun rampung niki di tanduri nganu mulai, Mbak. Untelan. Apa ganti mangga? Ngajeng nganu mendek nggih sing Oh. Mboten saestu, Mbak. Mboten saestu, Mbah, mboten. Aja jalan-jalan mawon niki saestu. Pasar niki, Mbak. Mboten. Matur suwun sanget, mboten nolak rezeki mboten. Niki masih jalan-jalan ale, Mbak. nggih ajeng mriku tinggal limbangan medal mriku. Nggih. Oh, sakit medal mriki ngadep. Nggih, niku to nggen nganu rak menggem mawon mangke segi candi. Naon candi, Mbah? Nggih. Oh. Nggih. Candi. Oh, nggih. Jenengan pinten? Kula tiyang Salatiga, Mbah. Nggih. Nggih. Niku gedene Suyadin niku nggih. Oh, tiyang Salatiga. Yang mriki nggih, Mbak. Nggih. Oke, ndek. Mboten saestu. Suwun sanget. Mboten. Ajeng plah-plah, Mbah. Mboten nolak, mboten. Matur suwun sanget. Biasanya panennya niku anu, Mbak. Nggih niki nek Pinten bulan, Mbak. anu hitung Ini teman-teman ya, ini hasil tani para warga yang di sini ya teman-teman ya, sangat-sangat besar ya teman. Niki lemu-lemu nggih, Mbah. niki nek ajeng Nggih, mboten. Oh, nggih. Nggih. Mangke nek sing menit iki ngoten. niki Ada yang di pasar Salatiga pasar pagi nih juga. sangat tiga niku penting semangat Pak. Topi nggih. Oh, Subur tanahnya juga. nggih. Oh, tiang kan. Matanya juga. Kita Sebenarnya begitu juga. Itu. semangat satu. Oke, berarti
Enten. Nggih. Itu yang kuat lah sing mriki kuwi, Mbak. Nggih. Nggih, kula tak pamit riyen nggih, Mbah nggih. Kula lajeng mlampah. Nggih mboten napa-napa, Mbah. Nggih mugi-mugi Mbah paring sehat, panjang umur nggih, Mbah nggih. Pareng, Mbah. Oke. Yo, Mbak. Kula lajeng. Mbah, Mbah RT mriki jauh sedaya. Pinten sakniki jagung gede? Jagung satu sokok. Sebelah apa? 6 6.000. Tekan 7.000 sakniki. Ndak tekan but. Betul. 6 niku pas turun makan. Nanti kita pas dulu. Rambut jagung nggih mboten ate mundhak dhuwur kalih kaya ibu. Dipahit kok gitu. Sakniki tikusnya kuat apa sih? Ada. Bisa ame iki. Kuat. Sawahe pripun sakniki, Budi? Sing mboten enten. Tanduri jagung dan tikus ya manuk. Ya sampai macam-macam piring kan. nggih Budi. Malah susah. Jagung. Jagung. Tane nggih jagung regine nggih kok. Iki nggih sedanten jagung iki. Mungkin. Mboten enten nganu nggih mbako. Nek Dek, burangan mbako nggih Budi. Iya. Daerah burangan terus kita anu jagung. Macam-macam ya. Kulo nggih pernah di teng mriku kok antar mbakune bener yang kaya daerah nganu Purwodadi. Yang mereka wetan lah itu kamburane ngoten lho. Pokoke nampun bar kalau pulang mesti niku dikene ya. Mbako gitu. Lagi nggih. Mriki mboten dicapi nandur mbako. Kata itu gitu. Kata itu lumayan gitu. Kata itu gitu. Gatel gitu. Mas, saya kata itu. Pembuatan firman kacang hijau. Akhirnya paling gitu itu. Ingatan itu mau digoreng malih, pembuatan. Kacang hijau ini itu malah gitu. Dan ini kok nganu berarti sapi, lembu. Ini jenengan itu. Saking anu blonjo. Oke. Nggih. Lapan-lapan. Tahu jadi kok penting yo gaya kula wonten. Bayang sih wae. Oh, nanti film. Niku kula titip gabah Mbak Sri. Wis kene niku. Nggih, nek pun urip jane boten kukul. Mur jagung napa anu pari mboten. Pantau. Oh, Jagung pun dituntung. jagungan belas saya berapa mau. Nggih. Pantune sing dereng tukul. Nggih. Niki anu samurai pun panen rampung saniki wae sare ngarep parine nek dilek bareng ngoten. Jadi ini dia penhutan wawur lah saniki rak dirike ngoten. Tapi jawae mriki jauh terus. Lah ndek wingi niku banjir. Oh, mriki banjir berarti Mbak. Nggih. Lah mriku wong kalan iki kok dugi ngene tegele ngaten nombe kok. Jadi banjir wingi gitu. Nggih, banjir. Dalu niku mboten tingkat. Jero mawon.
Monggo. Nggih, nggih.